Patrai tembus. Tur dik daya, tur sekti mondrok gunung pilih tanding jroning jurit. Bot-bote nggonku tresna kelawan kowe Jenaka. Ali-ali sing biyen wis tak paringe kelawan muridku Nalendra Paragelung Prabu Palgunadi. Bot-bote aku tresna kelawan kowe tak jaluk kawene kelawan kowe. Nggih ngisaken dawuh. Diopeni ngono. Aja didol. Nek diwae wong iki diopeni aja didol. Inggih ngestaken dawuh. Lah kaya ngono kuwi. Rungokno sekuni. Aku ki sarwa tresna kelawan si Janaka. Tur ya durna karo si Janaka ki sarwa ngalah. Kok ngalah piye? Loh, piye ta? Crita mbiyen nek ora durna ngalah apa kelakon si Janaka rabi karo Sri Kandi. Wong Sri Kandi mbiyen ki cinta karo aku. Cinta karo kowe. Loh, takonan aku wicaya neng. Akang Durna. Apa? Aku tak takon ya. Kowe wis tau rung Kang, ngemut mercon bledos tau. Dhuwur ning cangkemmu ngono wekasane. Kowe jenenge nyeleket kuwi nyeleket kuwi nyeleket kuwi. Rama penemban. Wonten dawuh nggih. Sasampunipun satata lenggahipun monggo. Kula aturi radi majeng anggenipun lenggah keparenga kula nyuwun dawuh. Muka yen to mboten wonten bab ingkang wigati dene kula tingali rawuhipun Kanjeng Rama Nemban. Sumengko pengamak bojo sigra kang mawa kita-kita ingkang menggugati pramila saking menika. Menawi keniwin daring akathah ingkang putra Ngamarta sumedya nganglungaken jangga nelingaken karna nyadhong rumenteng sabda pangandika paduka Kanjeng Rama Nemban. Kawananan, nggih ngesaken dawuh nggih. Panjerah Kang Puspitorum kasiliring sami rono amri sekarang gadung oh ngas ganda senaning driyo Dewa wonten timbal ingkang dawuh bapa. Ngaten nggih, Nger. Praptanipun ingkang bapa ing Sukalima wonten negari Ngamarta menika pinerang wonten telung perkara ingkang wigati angka setunggal. Pun bapa kepengin tilik kayuwananipun para putra-putra kula Pandhawa mandhapipun dumateng para kula wangsa kula warga
sumrambahipun para kawula ing negari Ngamarta. Lah, dungkap ing ngangka kalihipun. Pun bapa ngaturaken alam oneng, alam menika tembung lawas. Oneng menika dhewe sing kangen. Awit sawatara candra laminipun boten saged wawan pangandikan kanthi pratitis dumateng Jagadika. Angger anak Prabu pun tau dewa. Nah, lengkap ingkang angka 3 nger. Praptane menika bapak ing soko 5 nyatakaken pawarta ingkang dumeling mungguing talingan jalaran. Pun bapak mireng pekabaran miturut tembang rawat awarat ujaring mbok bakul sinambi woro pawarta ingkang binandunging karna. Napa leres kalamonten dinten samangke negari Ngamarta mriki nembe ke taman pagebluk Mayangkara awising boga kelawan mastra. Menika kabar ingkang leres napa kabar ingkang kabur tegesipun mboten cetha kasunyatanipun. Rama penemban. Menca jawab nggih. Inggih. Kaluhuran sabdanipun Kanjeng Rama penemban Begawan Durna rikelenggan samangke negari Ngamarta nembe ke taman pagebluk Mayangkara awising buga kelawan mastra. Mboten namung menika kathah bencana alam ingkang nimbrung dumateng praja Ngamarta akarya gureh rungeh penggalipun para kawuling negari Indraprasta. Mboten kandhek dumugi semanten kemawon bapa. Kathahipun wabah penyakit ingkang nimbrung dumateng para warga masyarakat. Kathah para kawuling negari Ngamarta ingkang esuk nandhang sakit sonten dumugining pejah. Sonten nandhang raga dalu dumugining pralaya. Menika ngendhetesaken bingung bilunglungan manahipun ingkang putra Pandhawa 5 nadyan. Sampun budidaya tuwin makarti mrih waloyaning negari Ngamarta parandene nganti rikelenggan samangke dereng antuk padhang kang sarta.